Stempel ah. Nang piston ya, Mas. Nah, kurang nang piston. Ya, stempel. Jadi tiap pemakaian memang SC30 ceklok, klik, tarik. Mantap, di sirkulasi ya, sirkulasi ini sirkulasi aman ya, sirkulasi aman ya. Kita mau buka cuci. Lihat nih, buka-buka cucian, monggo, monggo. Banyak orang gede yang mantekan. Lega geden, nang mesin. Geden, sekarang mesin ini. Bungo, bungo. Lega banyak nih. Lega nanti malam ini lagi. Atau ya? Ngocor kita iso, mas. Jadi kita mau tutup. Ngocor, gawe iki yo kenek, gawe iki yo kenek. Lek wong darah sing budur, gawe sing iki langsung los. Berarti tutup piston main langsung metu. Wis karno sing nahan. Iki sampean buka. Sampean ganti. Oh, iku lho. Pipa sing ana drate lho. Nah, iku padha kurang. Tapi lek luwe gelis ya gawe sirkulasi iku mau. Lek sampean gawene sak kilo yo gawe iki. Nah, iki gunane gunanya per ini kok dikini kalau model kiri ya, ini sana kawanannya secara bareng nanti ada sama ini iya, biasanya lah ngomong itu dibuat itu mas.